Ngapain kau? Motong gunung. Apa itu maksudnya? Sing penting panene sik ae, Mas. Regane keri ae. Ora mlaku, wong. Heh? Apa, Cak? Pakai soteng-soteng iki. Iya maksudnya. Iki panen brambang malah gak jaket kulit iki piye? Iya. Maksudnya piye kok jote-jote? Omen iki, Cak. Indonesia kene ae. Angel bahasanya. Bahasanya angel iki. Kendekatan deket iki ya, bahasanya angel iki dirungokne. Piye, Bos? Mumet. Kira-kira kan. Kurung temu. Dong. Wis panen ae. Panen murah lho. Keras. Wong itu ombo. Garam larang. Barang-barang larang. Wong tani. Aduh kon. Garam larang. Oh iya. Cocok. Iya kan. Nawang aja mlayon. Kok enggak gawe topi apa ndak panas ya? Mosok. Kok hitam piye? Tenang. Kok hitam lho. Bukan bun. Oh ni, dok lagi. Oh cerai ni. Hey, heh, heh. Berat ni. Cuman kui. Kan aku tahu no. Nah, yo. Nyerang ngepian. Baku. Thank you.
Heeh. Ini tambahin. Angel. Lah iya, wis tuku dhewe lah no. Ning ana-ana dhewe. Ora kan kaki hitam kan jarang. Nang kaki hitam iki. Guys, bar lek ngono. Oh, aku ngancuk. Jor oleh. Ya oleh. Aja diri-diri, Kang. Ben. Diri di dewe. Kalau saya ngejebali. Ingam geger kok wani geger kene. Iya. Kabeh ndek ingan-ingan nggo rak. Nggo rak nek suketene wegah kon jebali wong-wong kok. Wegah. Dadi pure sukete. Oleh enek gelem alian ulung jebali. Wong apa sawek go geboko wedi loro wae. Romo iku sukete ra umum lho. Oh aku yo ngono ae. Dedes. Lah jem setare mae anu kok nongko? Berarti ini udah kebo gede, bolar. Wow. Bolar mau kato lah. Peranjal. Peranjal ya. Ini mulai di luar Mekarsun no. Orang Mekarsun kok lebih didol yang pasar dari Mekarsun, tajam ya. Toyo nesu toyo. Wah, arep keter aku gak mobil kok. Wah. Siap ya. Toyo sak dibuak ngledokku kok sampe ora lek iso yo blas to ngarep. Masak keter gak mobil lek oplek kan siap. Siap ora? Ya, lo anae pacake pelo. Oke, lo we. Ini berat to. Yo. Siap-siap ngono, sedang rumuk kabeh. Aku. Ah, sedang kabeh we.
kita bedan. Iki nang mari cilak arene aku tuh. Iki ngene lho bapak pisan. Anggur ngono. Wis entak kene terminal e. Bun-bun iso nyemlence nang kono dhewe nyapa. Ngidek bayam sama artlek ngidek anu kaya ngidek lombok. Menang artlek berarti. Domong ya. Sing nalen iki sundu ya ayo. Ayo, ayo. Perasa ditaleni ae kek. Cemplung-cemplung ning ngono ya. Plung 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 plung. Tarik ni. Kau nak minta apa-apa?